Jauh ya ngaji kan ngajar ini. Sekarang, sekarang. Ma. Kak Isa itu kak ini apa? Kak ini nanti kak ini ya apa rusak. Rusak sebenarnya. Eh, Mbak Awan sama Mbak dulu api. Karena Mbak Awan kan sama Mbak. Tapi apa juga Mbak Awan? Seperti dulu lo di kamar Mbak Yud. Dulu SMMLS. Dan dulu entah lah. Karena Mbak Azin. Belok mam. Eh lagi di kawan no, kapan tu no? Tasik. Lagi tasik sokowi. Kok aku kaku tak ulas kaku kunci. Wah, rakyat seperti. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي Bismillahirrahmanirrahim. Halan berapa? 55 apa? Paslon iki ya. Nggih. Faslun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono fasal suci. Wa alaika mongko netepono ing atase awak dhewe sira. Awakmu peksonen. Tetepno Bikot ihadil akobati kelawan ngelewati ikilah akobah. Akobah ini kita undak-undakan sengangel diliwati. Di antara ini kita harus sengangel diliwati ini sabar. Gilahi. Demi gilahi. Asyadidati kang abot almaniati kang nyegah. Banget nyegai. Bidab ihadil awaridi kelawan nolak ikilah pira-pira perkara kang anyar teko. Al arbaati kang papat. Apa ini? Perkara kang anyar teko apa ini? Awarit ini. Oga, maksudnya ini isine apa ya? Masalah rezeki. Terus bilahi, terus apa nahibu lagi ya? Ya, ini bukan karena rezeki. Rezeki. Ya. Masalah rezeki. Kayak enak-enak saja sekudak lorone apa. Terus masalah sabar ngadepi bilai iki. Wa izahati illatiha lan nyingkrihake larane hadil akobah petang perkara semu senggalai ngalang-ngalangi wong ibadah iki kalah no gua penyakit utawa ya sesuatu senggarai petang perkara iki penyegah-penyegah iki. Wa ila lan lamun ora gelem
kot u ra gelem buak awam ra gelem medot ya ngliwati fala tad uka mongko ra ninggal fala tad uka mongko ra ninggal ing sira ngene-ngene fala tad uka mongko ra ninggal apa pakerti ing sira kerti tadzkuru kalih eling sapa sira maksudaka ing maksud sira utawa tujuan sira minal ibadati saking ibadah ketika perkara papat ya bilahi sing tak eling ya bilahi karo masalah rezeki ya kuwi kawamu gak iso ngelewati dalam arti kowe kalah ibadahmu kalah krono ngurusi rezeki atau kalah krono gak gelem sabar kena bilahi gak iso ngadepi perkara-perkara sing abot tujuanmu ibadah ora bakal kasil wa tatafakkar lan mikir-mikir sira fiha ing dalem ibadah badai gak kasil apa maneh sampai iso tafakur iso khusuk fadlan apa maneh ala antudrikaha ing atase yen to nemoni sapa sira ing ibadah fatahas salaha mongko ngasilake wong ngene iki mundure fatuhas siluha mongko ngasilake sapa sira ing ibadah wa inna likulli wahidin krana sak temene iku tetep kudu saben-saben suwiji minha saking arba'ah papat iki perkara sing ngalang-alangi papat iki sing berupa awarid minha saking arba'ah apa sugulan ana ketungkul sagilan kang nungkulake ajilan kang gigi gigi berarti ya saiki iki wa ajilan lan kang mengko-mengko perkara papat iki ora iso mbok atasi ibadahmu ora iso kasil ibadahmu ora iso khusyuk ya fadlan ala tudrika apa maneh awakmu iso nemoni ibadah dengan hasil yang sempurna gak iso sebab apa setiap satu dari empat niku nek awakmu ora iso ngatasi akan menyibukkan awakmu nggih nyibukne awakmu ngrepotne awakmu baik waktu sing saiki utawa waktu sing kuwi summa anna adomaha mongko nulis sak temene paling gedhe-gedhene arba'ah hadil awari jeng papat mong wa ahdolaha lan angel-angele arba'ah iku amru rizki masalah rizki wa tadbirihi lan ngatur rizki fa innahu krono sak temene amru rizki iku al-baliyatu coba al-kubro kang gedhe li amatil khalqi maring akake makhluk ada abad ngalah apa ke mayahake nggih mayahake to ngangelake sapa amatul khalqi koyo ngene ngene ad abad mayahake sapa apa baliyah ya isine amru rezeki wit mayahake nufusahum ing awake khalqi amatul khalqi wasagolat lanungku lagi apa baliyah kulubahum ing piro-piro atine amatul khalqi waksarot langekahaki apa baliyah humumahum ing prihatine prihatin untuk susai khalqi wadoyaat laniyak-niyakaki apa baliyah akmarohum ing piro-piro umur khalqi wa adomat lan gedhekake apa baliyah sayyatihim ing pira-pira alane khalqi wa auzarihim lan pira-pira dosane khalqi wa adalat lan ngalihake mindah utawa ngalihake sapa apa baliyat bihim kelawan khalqi an badillahi saking lawange Allah taala wa khidmatihi lan ngladeni Allah ila khidmati dunya maring ngladeni dunya wa khidmatil makhlukina lan madeni piro-piro makhluk fa'asu mongko padha urip sapa
khalqi fid dunya ing dalem donya fi ghaflatin tetep ing dalem lali wa dzulmatin lan peteng wa ta'abin lan kangelan wa nasobin lan tegese kangelan wa mihana wa mahanatin lan ino wa dzullin tegese ino wa qadamu lan teko sapa khalqi ilal akhirati maring akhirat mafalisa kalih pira-pira wong kang miskin bangkrut miskin baina aidihim iku tetep ing dalem ngarepe kholqi bisa al-hisabu ta hisab wal adzabu lan siksa illam yarham lamun ora welas sapa Allah Subhanahu wa taala bi fadlihi kelawan kanugrahane Allah ila ya koro sing paling angel nyegah jatah paling angel itu masalah panganan masalah rezeki paling angel paling angel dikalahne paling angel dipahamne wong rela ya niat-niatne umur bertahun-tahun rela mayah nih ngentek nih pikiran ngentek nih tenaga susah kur bingung boleh is ya siapa tidak ada lingkungan awet kan kabeh suk ngantek bumi sing dipikir is rezeki ibadah wis ora ora kepikir lah sok ben poso piye kan jarang gitu mungkin awet di parang ngono suk awan sore sing dipikir ya ngono iki piye iki piye padahal wis ora tanggungan opo-opo ya, tapi menengnya lah mangan tuh. Terus enak senggolek nih. Tapi yo, awakmu yo melok-melok bingung golek duit kan. Dan dia ini ngaji, terus diterangin rezeki kabeh niku enak ukurannya duit. Bisa wae yo sekedar lah. Jauh sampai alasan golek rezeki, alasan nyambut gawe, golek pangan, ibadah kakek, gak kelak ngono kabeh. Anake di sekolahnya ado-ado, golek sing ini ujung-ujungane kok ben pinter golek duit. Gak dipikirne iki anakku iki ngajine piye, iso salat ora, gak mikir sementing iso golek duit. Kabeh wong rata-rata ngono. Nah kan sampai wong bisa ngerti mawon, bisa wong ngerti mawon kabeh. Niku cara anake niki duwe anak kon ngaji tok dhek gak apa. Ya paling ora ya kudu sekolah. Sembuh. Sekolah ngaji ini iso gak iso mbak iso gak masalah mending sekolah ya lah ada lagi mau ngerti komennya sih gak ngerti ngaji ini sopo gak penting sama sekali ya lah didelok kebiarin dunia wong nyawang ya kita bahagia kalau ngidul kendaraannya api tuku apa-apa kita kelakon tapi kuwi asine awake ya remek tenan pikirannya ya remek ya remak sampai dia ora sempat iso menikmati wong urip iki. Iye isuk ngantek sore kerja. Kok mau kesel sesuk cek kesel rong bar wis budal kerja maneh. Endino nek karena dadi kebiasaan akhirnya kesel gak kira gak kiroso. Iye. Sementara sing dituntut kangge ibadah, ibadah kan pakure entek ning nyambut gawe, gak koper ibadah. Paling ibadah sing mlaku ya sing wajib tok. Cipta kue terkadang yo keter. Mana yo rezeki ni kan angel awakmu. Orang berasrah negara bisa Allah tenan dalam cik kue cik kuatir di perasaan kuatiris. Kekuatiranmu kau nyata. Besok mulihnya iya iya aku kan bis. Lalu pikiranmu sekaguan. Soalnya bagaimana rumah tangga iya iya nyambut gaya apa ya. Jalan ini ya, wis pokoknya melakui. Insya Allah apa enggak enak jalan itu.
Tapi panggilan itu nanti rata-rata wong niku setelah rumah tangga niku uripe cara dari segi ekonomi mesti luwih mapan daripada sak durung. Mbuh dalane apa ya? Mesti ana. Nggih. Tapi ya kuwi. Eling ngono, awake dhewe ora kon nyambut gawe tok. Urip iki ya ibadah ba. Nah, lah yang perlu dipikir ibadah kuwi sing urip. Nyambut gawe niki aja gawe fokus utama, sampingan. Urip, Bro. Salah urip, urip. Cukup khawatir. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane ya, bisa rabi niku ya didelok calonmu kuwi duwiten apa ora. Ngono lho ya. Nek duwiten ya susah niku. Kuwi. Jelas gatut. Di senengane duit senengane anu apa ora. Nek senengane ngono kuwi ya wis. Iku saumah bapak anu sing lanang kerja, sing wedok kerja. Duwe anak lagi tamat sekolah wis pendang kerja, ngono wis. Tek. Bismillahirrahmanirrahim. Nyantai mawon. Salat iki nyantai mawon. Ya pokoke is enak kuwi tekan kuwi ngono lho. Padha wae wong mangan. Iya dah, mangan enak karo ora is padha wae rasane ya bar wis bar. Sampeyan omahe gedhe megro-megro karo omah biasa is padha wae. Cara dinikmati is padha wae. Malah lek omah gedhe-gedhe iki yo peramutane angel. Yo perawatane. Yo ora gelem mikir kan ngono to. Omah kan penting awake dhewe panas ora panasen, udan gak kedanan. Turu yo iso. Sono. Jangan terlalu ke aku ke dua rumahku gue di akhirnya wis tak nyambut jaya sentenanan aku rono tujuannya aku pengen dua rumah ke gede rumah gede ini rong karuan kesel wis karuan istilah aku ini neng rumah aku nyambut jaya apa wis enak insya Allah pak gak enak peluang duit ini jalannya enak akhir bismillahirrahmanirrahim. Di bang, okay, ya. Jadi wong lek rezeki ni cara lu bingung rezeki ya. Rezeki tu wong niak ni umur, okay. Ngekeh ni dosa. Kudu ni gawe ibadah malah kangen lakden itu dunia. Akhir urip nang dunia dek lali kesel payah hino. Krono po jadi pelayani dunia mu berduit. Padahal nengar PDEW ane akhirat sing wis siap menyambut. Nah, akhirat gue enak sekso enak di bisa. Gak kroso kan, wong seneng nyambut gawe gak kroso. Wah, pak umur gue sak ini ya gak kroso. Gak napa ya bedino menunggu itu dilakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Mulan waktu mu guna nih sing tenanan. Badai itu tambahin. Dimau. Wandur lan angen-angeno sapa sira. Kam pirang-pirang apane ayatan-ayate. Anzala nurunake sapa Allah Taala wa Taala fi zalika ing dalem mengkono-mengkono masalah rezeki. Wa kam lan ing pirang-pirang zakaro nyebut sapa Allah min wa'dihi saking janjine Allah wa domanihi lan nanggungi Allah. Wa qasami hilan bagine Allah ala zalika ing atase mengkono-kono rezeki. Sing ngarep-ngarep wis disebut. Ayat Quran sing nerangne masalah rezeki wis nek ditanggung, dijanji, didum karo Gusti Allah akeh. Walam tazallan ora wis-wis sapa al-anbiya pira-pira nabi wal ulama ulan pira-pira alim iku yu'azzimuna padha ngegungake sapa anbiya karo ulama annasa ing manungsa. Wayu bayinuna lan mertelake sapa ambiya karo ulama lahu maring nas athariqa ing dalan. Wayusannifuna lan padha ngarang sapa ulama lahu maring nas alkutuba ing pira-pira kitab. Wayadribuna lan padha gawe sapa ulama lahu maring nas al-amsala ing pira-pira conto. Wa yukhawifunahum lan den medeni sapa ulama aro ambiya mung ing nas billahi kan Allah taala.
Wahum utawi nas ma'adhalika semertari mengkono-mengkono. Ya itu gak adimu ya. Ya itu makan nuturi. Gak ini ya. Wal ulama itu ya itu pada nuturi. Sopo ambiar ulama. Wa ma'adhalika lan semertani mengkono. Wahum ma'adhalika semertani mengkono-mengkono. Ya itu nas wa yubayinu wa yusallifu wa'u. Iku layah taduna ora oleh pituduh sopo nas. Walayat takulan ora podo wedi sopo nas. Walayat ma'innu itma'anna yatma'innu yatma'innu lan ora podo anteng sopo nas. Baluhum balik utain nas iku fi ghamratin tetap yang dalam bingung. Tidak dikang dalam mengkono-mengkono masalah rizki. Layazalu ora wis-wis sopo nas iku ya khofuna podo wedi sopo nas. Ayyafutahum yanto pot ing nas apa hidaun panganan isuk au isaun uta panganan sore ya yeah. Saiki angen-angenen ayat-ayat sing nerangne janjine Allah masalah rezeki. Ora ngono tok para nabi para ulama wis akeh tuti-tuture ngarang kitab kaya ngene iki ya. Gawe conto nduduhne medhe-medheni. Ya, aja sampe wong niku tertipu kalau masalah rezeki. Lho niki dijekne paling angel wong nampone. Rezeki tanggung insyaallah iki kareng angel. Dijekne mbendina kaya ngono kuwi ya, wis gelem ngaji ya, gak gelem ngaji luwih parah. Akhire uripe soro tenan ya. Kan bayangnya wong sing kerja isuk sore kadang bengi. Sing dipangan ya panggah. Sing dipangan panggah kan nang-nang. Sing dipangan panggah lho. Paling sak piring iki ustar. Kadang mangan ra enak lek awake. Pikirane banter, tenagane banter. Turune ora nyenyak. Nyambut gawe sak lumrahe lah. Kaya nyambut gawe leren salat. Beres Quran ngaji. Keluang kita anu nyambut gaibnya. Mulanya hasilnya paling tenang itu udah di petang. Iya. Semua uang ini nyawang rem, remek. Gak mau ketok dopa, mengawak ireng, panunen. Gak keren. Desa ini apa lo kerennya menungso orang yang keren. Iya. Tayu-ayu ini uang lo panggil gasin lagi. Enak-enak yang besok ya man. Urip pikirane ora banter. Kayak nang kota kan. Lek kota Medion kan cilik-cilik nyantai mau. Engko kota besar itu koyo dipacu. Wong niku koyo wis jam sakmene udah kerja, mrene ya kerja. Ya iya ta. Urip yo kudu kerja tok. Ya nek sing iso dalil kerjaku tak niati ibadah ya apa-apa. Kebanyakan kan lali. Eh, sampean wis iso nemokne mesti. Iso ngangen-ngangen gak ana wedian diutek-utek. Cilikne kaya ngono wong niku panggah ora percaya. Atine tetep ora iso anteng. Nggih. Lek ora nyekel dhuwit ora ten, ora tenang. Mulai rabi anyaran niku gak nggo pemasukan jelas. Gak terima sebulan, rong bulan, bertahun-tahun. Aku nganti dua anak pertama, masih gue rambi apa-apa, kan yora kerja apa-apa. Aku yang pondok biasa, rambi duit biasa. Gila lah rapi nganti bertahun-tahun, gila lagi akhir-akhir ini yang duit. Maksudnya cara pengen apa, hasilnya kelakon di soal. Tapi kan dipagang orang kerja, biasa isinya. Tapi ya wong ini karek dhewe ya. Kerja silakan aku gak ngelarang kerja. Cuma ya aja sampai ngalahne ibadah. Pemane sampean wong duwe ilmu. Lah iso ilmune niku diamalne, ditular-tularne. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aslu dzalika. Wong ado wedi lek ora mah
ora mangan. Padahal di panen enak ora mangan. Ora ra tau nandur dari, ora tau tuku beras. Jelas beras masalah panganan beras ya enak terus. Entak beras. Alhamdulillah sak yo. Ya bukan berharap ngono ya iki. Jelalah gitu. Bisa Allah nak ngatur gue tetap di jalan. Walaupun pinten-pinten tahun gak tahu itu berat. Gak terima sebulan bertahun-tahun belum betul nak tahu itu berat. Bismillahirrahmanirrahim. Duh jalannya kondi aku ya karim. Wa aslu zalika utawi asline mengkono-mengkono. Layah kadu walayah taku dhuwure pasti. Kulihi yas kabane zalik iku kilatu tadaburi kidi angen-angen. Li ayatillahi maring pira-pira ayat Allah taala. Subhanahu kelan maha suci Allah. Bakilatul tafakuri lan kidi mikir-mikir fisona illahi ing dalam pira-pira penggaweane atau gegaweane Allah, ciptaane Allah. Wa tarku tazakuri lan ninggal ngiling-ngiling dikalami Rasulullah maring gawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tarku ta'amuli lan ninggal angen-angen di aqwali sholihina maring pira-pira gawe pira-pira wong kang saleh. Ma'al istirsali sumertani ngeroso sobi. Umbar-umbaran istirsal mana diculi ya sumertani umbar-umbaran mana. Liwasa wisi syaitoni maring pura-pura pengribiri setan. Wa izlo'i lan nengkleng aki ila kalamil jahilina maling omongane pira-pira wong kang bodho. Wal iftirari lan kebujuk diadabil ghafilina kelawan kebiasaane pira-pira wong kang lali. Hatta tamakkana sehingga manggon utawa mungkin sapa asyaitonu setan minhum saking nas manungsa sing lali warasafat lan tumancep apa al adadu kebiasaan tikulu bihim ing dalem pira-pira atine nas panada patu nabi fata ada iki dene nek ngono iki nek kae iki tak ya fata ada mongko dadi nekake mongko nekake bihim kelanas apa dalika mengkono-mengkono istirsal liwat wasi syaitan gak terus temen ila du'til qalbi marik akese ati warik qatil yakini lan tipise keyakinan ini jadi sebabnya wong itu masalah rezeki kok wedi tenan. Wedi keluwen tenan. Niku pertama. Ora gelem ngangen-ngangen ayate Gusti insyaallah. Ngangen-ngangen apa wong ngaji ora tahu. Demek Quran ora iso maca ya to. Sing diangen-angen ya apa? Mulane aja sampe dadi wong bodho agama terutama. Susah tenan uripmu. Tak gelem ngangen niku ora jawab blas. Ragelem ngangen-ngangen ciptaan-ciptaane Gusti Allah. Kabeh sing ndhuwur bumi ciptaane Gusti Allah iki kok golek pangan dhewe, kabeh kan ditanggung Gusti Allah. Kabeh golek pangan kabeh ditanggung Gusti Allah. Lah dhewe termasuk itu ya makhluk sing ana ndhuwur bumi tanggung Gusti Allah. Cuma ketoke ngalor ngidul ngono to. Nah, yang wit-witan dulu, yang makhluk itu Insya Allah ya, urip, urip yang antara nih
apa paping-paping semen-semen itu bisa urip ya. Tapi sejauh ini bisa Allah disemprot ora mati. Ya gak kenang-kenangan to. Masa menungso kok gak. Makhluk sing ngono juga. Gak gelem angen-angen ngono kuwi. Dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, dawuh-dawuh para ulama, para salihin di gak digatekne. Nggih, masalahnya gak digatekne. Sementara hati ini selalu dibisiki karo setan, senengane jagongan amor karo wong sing senengane duit, karo wong sing gak ngerti agama, bodho-bodho keterpengaruh. Yo, anakku kerja ning kene, jarene kene penghasilane sakmene iso dukung-dukung ngene ya. Jadi secara tidak langsung hatimu terpengaruh ya. Pengen ya enak ya. Enak ya. Yo, akhirnya ibadahmu tinggal, ngajimu tinggal, godak. Sebab apa? Sembok rungokne omong-omongane wong sing gak ngerti, gak kenal karo donya. Wong sing kebujuk karo kebiasaane wong lali-lali. Kebiasaane wong lali-lali kok ya ngene lho. Duwe iku tekane kelawan golek, ngono lho ya. Kudu rekoso, pengen mulya kudu rekoso, kasalan donya. Akhire mancep nang jero ati, ya. Sesuai ati ne dadi ora duwe keyakinan. Keyakinane karo masalah rezeki tipis banget. Sampai rapi lek gak bojone sugih gak wani. Elek gak apa-apa sampe sugih. Kan enak to hidup sendirian. Apa-apa wedi ora mah, ora mahne. Nek saiki pertimbangan nomor siji rata-rata ya wong rapi niku rata-rata masalah duniawi. Kok anake wong biasa, anake wong ngerti lho. Bapak ibune niku lek sing lamar kok ketok kere, niku ya jek mikir-mikir. Meskipun agama api aja mikir-mikir. Itu anakku dipakan nyoko. Bapak wong ngerti. Ya lek ora ya golek sing wis nyambut gawe. Ya duwe prospek duniawine cerah. Nah, kabeh mikir ngono awakmu pasarane angel. Gak apa di prospek kedepannya yura cerah belas. Saiki ngoten itu kan, ya. Kapan yura dewe tuh ya lingkungannya AFP. Sampai uang sing melarat ya lo. Boleh bujur itu lah oleh uang melarat dia yang di pada dia dia yang melarat. Karpe ya boleh sing. Ada sahaja kadang ada dua anak di rapi wong suci meskipun prakaru-karuan ya dikek nih terus bilah bondo bondo ya wih negara ini sedih mormori sedih rumok nih omong-omong aneh wong sejak tahak bismillahirrahmanirrahim wa amal akbaru anapun utai piro-piro akhyar ya, ya itu. Wamal akhyaru anapun utai pura-pura wongkang pilihan. Bagus itu wongkang pilihan. Aladina kan buhum utawi akhyar ke aladina iku ulul absori. Pura-pura wongkang dua ini peningal ati. Ati ini yang maju orang jelok doiri tapi gak perasaan. Warbabul jidilan pura-pura wongkang dua ini teman-teman nih. Wal ijtihadi lan tegese nemen-nemen iku fa absaru mongko padha ningali sapa akhyar ningali thariqat samai ing dalane langit falam yabau mongko ora merduli sapa akhyar bi asbabil ardi lan pira-pira sebabe bumi waqta samu lan padha cecekelan cecekelan sapa akhyar bi hablillah kelawan agamane Allah. Walayak tarisu lan orang merduli sapa ahyar di ala ikil qalbi kelawan pira-pira tumantunge makhluk pira-pira gumantunge makhluk waya tayakonu lan padha yakin sapa ahyar di ayatillahi taala kelan pira-pira ayat Allah taala
Wabsoru lan padha ningali sapa ahyar tori kohu ing dalane Allah. Falam yaltafitu mongko ora noleh sapa ahyar ila wasawis syaiton maring pira-pira pengridune setan wal khalqi lan makhluk wan nafsi lan nafsu. Faida waswasa mongko nalikane ngridu lagu maring ahyar sapa syaiton setan. Au nafsun utawa nafsu, au insanun utawa manungsa. Ngridu bisai in klan suwi-suwi. Kamu mongko ngadeg sapa ahyar. Ma'ahu semertane setan. Bil munaqasati kelawan nundes-nundes. Nundes-nundes wal mudafaati lan nolak wal mukhalafati lan ora nurut. Nulayani batu ora nurut. Kata wala sehingga mengo sopo al-khalku makhluk anhum sangking ahyar wa tazalalan ngalih anhum sangking ahyar sopo al-syaitonu setan wang kodat lan dati manut lahum maling ahyar sopo an-nafsu-nafsu wastakoma lan dati jejek lahum maling ahyar opo at-toriku jalan al-mustaqimu kang jejek. Tapi wong-wong sing pilihan iku orang delok dohir, orang delok kebiarin dunia, tapi dia enggak perasa. Dia luwih percaya enggak peninggal marang jalan-jalane langit. Enek to ayat. Oh iya ayat. Kalian. Oke, okay, artinya ini. Rizkimu kuwi enake ning langit wa matu agung lan apa sing dijanjekne Gusti Allah niku enak ning langit. Niku ayat Quran. Niku ning kitab wis atur otuk. Ayat e gak wae. Saat tertek iki aja. Rizkine manungsa niku enake ning langit ora ning bumi. Lah iki enak wong soleh. Niku saking zaman itu saking yakin nilai rezeki niku manggone nang langit ora nang bumi. Niku pernah dipeni wong iki pancen melarat ya. Dipeni nang kono lho, daerah kono letake nang kene kuwi enek harta karun. Enek harta karun jiku. Terus diceritakne nggone bojone sing edok. Bojone wong wedok kan masalah dhuwit kan temen. Akhire sing wedok pengen melayani apa iki pengen dana, tapi sing lanang terus kelingan ayat iki. Gusti Allah dawuh. Rezeki iki manggone nang langit. Kok iki kok nang jero bumi? Kependem gak mungkin. Sampai ping telu dipeni ngono terus gak dilakoni. Akhire bojone mau cerita nang gone tanggane. Yo, bojoku ku goblok banget sih. Oleh wasi, apa itu oleh wangsit lah ya, oleh ilham di PNI nanti pengtelu nang kono kuwi enak harga karun, enak emas, enak perak. Wah telung kantong, borong kantong ngono lho lah, sing kitab iki. Iki sipak isine emas, sipak isine perak. Bojoku kon diku ora gelem. Ya wong wedok tanggane iki mah akhire diomongne sing lanang. Nggih. Diomongnya sang lanang, terus sang lanang itu langsung budak, nggo walat, duduk nang kono. Enek tenan. Berarti ternyata nang kono enek bungkusan. Rong karung dawa terus digawa mulih. Ternyata bisa dibuka isi nulo. Sang lanang niku wau gregeten. Saking gregeten ya. Akhirnya, lek wong Arab niku kan omahe enek loteng-loteng ini ya. Angin berikut dari bengi-bengi di mengkarung itu mau duncalin yang duri gendengnya gemberodak terus bawang itu lanang kan gak percaya dulu kan duncalin maru nih karena sangat berikut deh, dikira ditipu deh jadi ini mas kok isinya lo kira duncalin yang gendengnya nah, akhirnya bojone sengaja ngugah mas karena barang itu juga kan duri mas di panang dibuka isine mas
Dia lah dek percaya tadi rezeki ki manggone nang langit kan. Tenang iki iki kisah nyata. Nah, kita penek ini kisah nyata. Jadi karo ayat iki insyaallah iso sampai ora percaya. Iki kan kaya kan gak mungkin rezeki nang langit iki. Jadi bukti nih, karena juru bumi sini Allah masa diuncali kok dua jadi mungkin cara orang ini menggudal pertama ya paling ya Allah Pak insya Allah gak ngatuk mulanya ya gitu ya nyambut gaya nyambut gawe tapi kan kebahagiaannya mencono itu Pak yeah. Doyak langitnya karo apa? Karo do? Karo do ya yeah. Itu lembar, lembur, lembar, lembur, lembur, ratau dungu. Itu dulu karena kita kurang tahu ngaji ya. Kurang terangnya juga nih wong wong ini. Jadi wong iseng menuju. Yakin karo ayat-ayat itu, insya Allah gak ada keraguan sama sekali. Contohnya gitu wong. Rezeki masih tanggung, terus pokoknya yakin. Aku urip mesti bisa mangan. Masalah akeh saiki niku karep gantung tergantung Gusti Allah lha ya. Betul. Masalah sugih karo melarat itu gak cita-cita. Aja duwe cita-cita pengen sugih pengen njaluk gak cita-cita iso kok aku urip tak lakon ya bae. Jadi wong sugih ya tak lakoni ya tuku melarat ya tak lakoni. Kula biyen rabi ya ra yo jan yo ora milih urung-urung-urung kae-kae yo ora ditawani yo dilalah lah. Jadi itu Bismillahirrahmanirrahim. Ya semuanya bisa Allah yang atur ini. Bila orang karo peninya lati sepenting ini orang bercentangan karo syariat, orang langgar aturan, lakonono. Ya bener kan. Ya gila nyambut gaya gak masalah. Sepenting gak sampai menjual syariat pas sampai teteh, ni banten yuk nyambut jawi gitu yuk kebutuhan tu termasuk gitu. Cuma itu Allah. Hati ini kudu ditanam tu. Hati ini tu mesti tanggar bisa Allah. Sebab sewaktu-waktu nyambut jawi nyawa itu, itu mesti tahu mengalami gagal. Tapi lek gak sadar kena kono, ya stres tenan. Ya kadung kena kono di tenani raga tu sakeh ternyata orang kan. Rakasi. Berarti apa uru utuh rezeki, rezeki. Itu tu dibalik ni dan isong nu. Sabar. Ini sabar, ya. Itulah wang ahyar, wang pilihan-pilihan yang tentu. Jadi dia suara pakai, dia suara ngereken bisikan setan. Setan itu selalu membisikkan dengan hatimu kekhawatiran. Masalah rezeki kekhawatiran. Aku kok agak ni, agak nyambut gaya lebih. Sok lek duwe bojo piye, sok lek rabi piye, nek duwe anak piye lek gak nyambut gawe. Iku aturan. Engko begitu juga anak duwe bojo sok ben anakku lek oyah sekolah piye. Aku sok lek tuwek piye. Akhirnya mbok tumpuk-tumpuk, mbok lumpuk nih. Iku bisikane setan. Kayak dikek perasaan takut. Dadi ra iso mangan. Nafsu yo ngono. Ya. Yeah. Nafsu kan senengane mewah-mewah ngono kan dibisik ae golek sing akeh ngono. Kemana uang sejak Jawa-Jawa ya sebenarnya kita biarin dunia sebenarnya. Tapi lek uang akhir ni gua, wis serat direket, semua ditolak. Akhirnya setan ngalih, nafsu ne kalah, menungso sembisi ini gua wis wah. Gua rasa buat sama ni kerja, mesti lah bingung. Esak mereka, gua belum alam. Yeah.